Kadep tasma aku nyawang selendang biru. Jam loro nek nganggo ayak-ayak alun ndendake wektu kedep tasma ombe truk metu ora kudu nganggo ayak-ayak nganggo sampak ya kena nganggo tembangan ya kenging ngagen napa-napa niku kenging wonten iso metu kedep tasma aku selendang biru mbek kentak-kentok blang kok kentak-kentok blang nyelaki janji ya kula nyuwun suwantenipun Mbak Ria nah mandak ngantuk kaya wis kekeselen le nimbang gula jenenge karo bakul kok ya monggo janji ya selendang biru selendang biru selendang biru selendang biru among tekan batin setiamu kanca-kanca bareng Nora tekan batin setiamu ya selendang biru monggo tetep ana dawaken srebek tetep ana janjimu tak tundel tak dangdeng tetep ana janjimu selendang biru biasane metune ming kedingklang-kedingklang kok dadak dikendang itu gendang kaya marem-mareme kaya truk ha iya derek mangayu bagya Pak Lurah Isti Wisuda minangka dadi kepala desa ya ning desa Giri Tirta Kecamatan Purwosari Kabupaten Gunung Kidul wah iya muga-muga amanah ya Reng ora sakokean pertingsing ora sakokean omongan sing akeh-akeh sing jeneng apa wae iki derajat apa wae iki waton kudu amanah ya aja kok mbawahi wong sak desa awak dhewe lho Truk ya mbawahi sak rombongane rasane kaya mumet mula kudu duwe ati sing sabar sing ikhlas sing tawakal ayo to Gong ha iya kudu tetep sabar mergo ngrangkani bayi akeh iki werna-werna sipate meruna watake ana sing saperangan penduduk watake ya melu sabar melu ikhlas ana sing watake kuwi mrosal bedugal
Mula Pak Lurah kudu penggali sing jembar. Ya, paribasane usus Kalipraga, atene Pandansima. Mergo muarane ning kono utawa samudra. Ha iya. Bener ya. Ha iya. Ki sowan ning Giritirta, ya. Terakhir sowan mrene kapan, Truk? Ya lagi pisan jaman awak dhewe katimbalan sowan kae kira-kira udakara ya 2 taun kepungkur. Ala kok bareng tekan kene kok saiki madhepe dipindah dek mben panggonge madhep mrana, saiki madhep rene. Mbok menawa diangkah supaya para penonton ki luwih priksa, luwih iso ngematke reng. Ha iya, sing pancen ya pancen bener. Sing jeneng apa jenenge iki blocking tempat ki pancen panentur apa jenenge iki. Penting. Iya. Mergo nek nganti waton masang panggung ku penontone rupak utawa ora cukup, wah dadi geger ora karo-karuan. Ya. Sing arep ngadeg, sing mburi ting brengok. Ya mening ting brengok nek nganti mbandemi. Ya. Terus nganti ana sing kena wiyaga apa ora? Wiyaga kuwi soalé kena krikil ya gak karo tak terus. Wah iya. Ming matik ngono. Wah, ya rentan kok ya. Sewengi nggo mikir terus kok ya. Pancen bener aya. Ayo nyambung tetembangan ngarep mau. Ya, kejaba saka kuwi ya. Muga-muga Pak Lurah ya piraringan bagas waras, sing penting kuwi rek. Ngayomi sagung para kawula kuwi arepa sabar, arepa ikhlas. Nek awake ora sehat, kuwi ya rekoso. Mula didongake kejaba amanah ya diparingi bagas waras. Amin, amin. Ora mung Pak Lurah terus, Pak Joko ya paringi sehat, usahane lancar. Heeh. Mau tak tembung mbok ya riki niki ben setahun pisan Pak Joko. Oh nggih, siap. Ngono ya. Iya, piyai ana, piyai duwe. Ana nawara sing urung diaturake, tambah siji meneh iki saka sedulur seni terus. Oh iya. Saka Klaten Adiku Mas Anggit. Wo. Nyuwun tembang Rengu. Oh iya. Sing nyekar. Welo ayo sapa meneh Mbak Ana Pertiwi. Oh iya. Ayo wis ora apa-apa jeneng ngefan ki ning dhewe-dhewe kok. Heeh. Ning sadurunge kowe iki ayo padha ngrungokake Kutur Manggung, Tru. Kutut Manggung kok Kutut Manggung seharga 1.500.000. Ya. Wis masuk ning rekeningmu wis, tak talangi ora masalah. Ya. Sapa sing kepareng nyekar iki panjaluke Pak Ferry, Raden Ferry biyen tau numbalak dhewe ning Ponjong meh semen kono terus nimbali ning Tangerang. Ya. Ngersake Mbak Tatin. Wah, ya ora apa-apa. Muga-muga Mas Ferry wis sare. Heeh. Ya ora wis sare kene mesti engko sesuk iso neruske nyetriming kok reng. Ah iya. Ayo Tin, disahke duwite. Oh iya. Duwite urung diparingke utawa durung diwenehi kok wis disahke. Tak keki aja kuwatir. Iya. Utut Manggung. Cengkok Ibu Candra Lukita. Weh. Nang kene ana tulisane apa? Ana. Ya. Ya. Weh, dan gregele urung. Wis kono nembang tak ngitung dit tak talangane engko ndak cerewet. Iya. Wangi. Penak ya. Apane, Tru? Paraku
Go. Awak wis tak contoni kok ya meso isih kemedunen. Ha ya ora apa-apa. Atin ki arah-arahe medun. Heeh. Semono. Heh? Semono. Sepiro? Semene. Pasah diwarai to aku wedi. Ya wis tak meneng wae. Ya. Oh mayang kok kon meneng wae. Malahane sak leran iki ngombe intunal. Terus turu sak kutut manggung. Arasa. Sepiro, Mas? Arasa. Ora apa-apa, salah ora apa-apa kebeti karo tengah yuta. Heeh. Kok ya akeh banget ya. Ayo akeh piyayi percaya kok ya. Becak ya mumpluk kempole tenan. Ning plang. Lah ketang sesuk-esuk Pak Ferry suduk salira. Ngopo getun? Lho, lah ya ngono kok cengake kok ora entuk dipedhot. Cengkok apa kuwi? Cengkok balapan motor. Keringat. Ya. Keringat. Ana apa? Lho malah. Ana apa? Iki ana susunan. Heeh. Oh, lho. Pak Ferry kirim foto wisan. Heeh. Foto apa? Oh iki lho kaya nesu wong iki. Lah piye ra sida? Sida. Ora apa-apa. Anggung nyaman manas Waduh. Wah. Ah ya, liyane kon manggung ora Tin? Manut. Ayo manggung ya gawe 100. Lah manut aku. Lah ya ora apa-apa kok ya. Saweran banyak iki ya kancane didumi ora apa-apa. Ya. Wis 100 ping 7 kowe isih keturunan 900. Lah engko wiyagane? Wiyagane rasa ngono kuwi. Heeh. Iso diblusukke ro gendere kowe. Nenenino. Mulai iki pengendara iki tukokno pulsa 20.000. Iya. Beres. Beres. Beres ya. Dek ya nek nukokke ming mayang ana wong guyu. 20.000. Ya, ya coba
Coba saka Mbak Ria. Ya. Ketekung ming manggung tok Mbak, mengko ndak. Anu engko nek diparingi karo Mbak Tatin iki piyayune lembah mana? Blobolo mandhap asor betah ngelih. Heeh. Apa? Blobolo mandhap asor betah ngelih. Iya. Ya monggo. Ketekung. Ketekung. Iya. Kong. Nek pisan Gas. Kong. Ah, kutute apik iki. Iya. Jejere meneh, ayo Tiwi. Yo. Waduh, kutut kok cilik banget. Kutut lokal. Ha iya. Biasane gue Iki kutut po Ancel galengan. Kae gemak sawah yoga ngudu Ancel galengan. Wis sing druntal-druntul ae lho. Ha iya, kae gemak sawah. Nek weruh wong terus tingatiku terus drantral. Kae gemak. Aku abang sawah, gemak kebon ngono kae. Beda karo gemak dingu kae beda. Oh iya. Ayo. Ketekung. Aja gagas karo pawakan, anggunge malah wol. Kung. Nah, ta. Beda karo Mbak Ria iki mau awake lemu malah ming ketekung. Nek kowe seneng sing endi, Kong? Aku seneng sing lirih. Ketekung. Ayo, anak dipetheti terus seru terus aku melayu. Hor, waduh. Ah iya. Coba Ika, ayo Ika. Ayo Ik. Ketekung. Apik iki ya ayo kutut Tanjung Sari kok. Ayo jejere kutut. Wah, iki kutut cenanangan mesti. Kok cenanangan? Iki nang kurungan mesti nglubuk-nglubuk ra karo-karoan kae. Nabraki kurungan. Ya wis ben ora. Yo, ayo sa. Ketekung. Wo nyatane apik ngono kok ya. Bruk. Ayo ora apa-apa. Ah, iki ayo kliak sapa kutut saka Kebumen. Heeh. Ur ketekak. Ketekuk napa, Pak? Apa? Ketekuk. Ur ketekuk. Aduh. Yo. Glotin iki. Sentimen iku sing ngegong. Kepriwe? Sentimen ora dijak bareng sih. Sing ngegang aja kaya kowe sih, Gem. Hor ketekung. Gung aja dipitut. Aja didekep ya. Terus nek didekep ora aja dibekep kaya kowe, Mas. Aja dibekep kaya kowe, kemrungsung rikale mbekep. Nek wis bar ditutuk dung kaya kowe karepen menggema dhisin. Iya disotna. Ya agak rada suwe lagi didekep kaya kowe. Aja terus gung ora muni. Iya, ora apa-apa sentimen-timen. Sapa mau pamundutan neh Gong? Ora iki Pak Ferry pancen ya penggalihe longgar. Oh iya, transfer 1 juta kanggo wiyaga. Welae. Wiyaga. Wah. Piye? Langsung ayem langsung ditutuk. Ya ora apa-apa ora. Mayan. Iya. Sayuta ditumpang semene iki ming 20. Wis lumayan ora apa-apa kok ya. Iso nggo tuku
Aqua. Monggo. Mbak Ayu, ayo iki Mbak Ayu ki kutut manggunge Indonesia. Ya. Kironge mesti apa? Kutute mesti apik. Ya. Wah, piye? Modal ora. Modal ora kowe. Iki kutut blesteran karo wong ngolet. Ha iya. Wah. Sampe tenan. Heeh. Kuwi engko nek wis nganu tambah meneh, Truk. Heeh. Rekataku. Mergo arep ngeces. Iya. Yo sing terakhir iki. Ya. Kutut sing wis tuwa dhewe. Kuwi wis mbrodol-mbrodol saben dina iki. Aku isih dingu kok. Wah, ya karang ya nggo tuwa-tuwa, anggunge ya jos tenan iki. Heeh. Ya. Ayo, Pras. Oh, piye? Lho, ora kalah. Wah, ora. Ayo dong tau duwe to kutut ayan ki ya ngene iki. Iya. Sirahe munggah-munggah kae. Terus tiba trebok ku tangi meneh. Heeh. Ayo teruske Mbak Tatin. Saya. Ya. Antil lho rek kowe ora. Ayo. Antil lho kowe. Ora dislering-sleringe. Saya dalu mundak. Mundak di. Asri. Wedan. Anu bareng entuk saweran sayuta sik ngenong leudut nganggo pipa e, Tru. Gading sajae. Gading apa? Pralon ngono kok. Pralon wis dienggo. Jijik kok. Mundak. Ya. Mangga. Pring bongkotan digedhok tinggo celengan anyar dicolong maling nginten manten anyar dientup kala jengking kur syukur wong lanang lan pecicilan gowo banyu kok bececeran rupane ayu didol eceran rupa ayu galo duit 20.000 aku omong apa anane nek duit blas ora duwe dheweke kagol pikire ngruket aku sak kencenge dheweke tak kipatke tiba krumah ketok kadroke bareng dheweke ketok kadhoke kathokku mlodro ketok batrene masuk ha iya masuk
Kuwi lagu apa iki? Wah, kowe ora pengalaman. Kuwi iki lagu rap. Oh. Nek cara saiki lagu rap jadu. Du jadu du jadu du jadu du. Wow. Ku bagu. Akeh terus ana piringane sing diesek-esek kae. Heeh. Ku bagu. Jenesi. Jenesi. Tangan kiwanya kapoko, tangan tengen nyekel siduk. Iya ya. Aku mah nemokke nang nganu nang Instagram iku. Iya. Iya coba terus ketin. Meleni sekondi. Ah baleni saka ngarep. Lah. Sekarang Apa baleni saka jejer apa piye? lah ya salahe kok dadak nggo kupakku. Breng. Angko ya seneng. Kowe sesuk ajar nge-rap tin. Heeh. Piye le ngarep piye? Ayo ngono kuwi mau. Alah mangga Midanget midanget ingkang Utut manggung Banyumasan iki gerongane ngono kuwi. Sugeng rawuhipun para tamu. Ya, tibake reng. Ya, mat-matan terus. Wangi-wangi ya la bapak perkutute njaluk ngombe. Eo, ea, eo, awe, eo. Heeh. Monggo. Omben. Nana. Ata omben. Yo, tak tuntun.
Ojo gagap. Ya. Ngapa? Ora apa-apa aku muni. Muni piye? Kowe iki sinden iki aja tengen-tengen banget. Nek ana wong ngomong ki aja terus mandeg. Iya. Ya. Pakan no ayo men beda karo cengkoke ngarep aja padha no ya dayo teko bola bali nganggo mandek kowe nah iki sing rada angel setitik neno ayo wing hati-hati edan apa sing edan lali jiwa ki mau turu ya turu lali jiwa kok turu lali jiwa ya edan ya ora nek turu lali ra ora aku ora tau lali kok nek turu nek kelalen turu kerep dang tulung gendang ae oh ae kambati nganggo kaya nek bunyahni kae. Aduh. Lae wong bagus. Ngono, ya. Tekan nggon lae wong bagus, saiki ora mung ngaduh tok. Aduh. Lae wong bagus. Ayo, Din. Wah, jan marai ra jenak. Ngopo mung krungu wong aduh kok marai ra jenak. Lae wong bagus. Lae wong bagus. Stop. Waduh, iki Bagong ngarep. Ayo, kabeh kudu aduh kabeh. Ayo. Saka Mbak Ria mengidul. Mengidul apa nendis ben ra karo kiblat aku. Ndono pokoke.
Perapatan belok kiri lurus wae. Iya. Ayo Mbak Ria. Aduh, lae wong bagus. Ming sakmono kuwi. Heeh. Sakne nggih. Sok Minggu. Aduh, Heeh. Lae. lae wong bagus. Wah, jantem aja. Ayo Wi, kowe ganti. Aduh. Ora seru liri wae. Engko waduh ngono. Aduh, Aduh. Gong ora ngisuh kok kowe. Yo meneh yo. aduh, Lae wong. lae wong bagus. Ayo ganti Ika. Ya, wah kabeh iki ora pokoke engko nek dibagi mbok mimi obat, Pak. Ayo aku ngeman kok nek kebablasan flu tenan. Ayo iki. Duh. Ayo, nek adu ora rong guyu. Marahi ngegol-goli. Aduh kok, aduh. Ayo mangkel kok. Lagi arep aduh lho. Ayo gawe. Sabar to. Ya. Sabar iso ora? Ora arek ra iso aku. Nek ra saiki le aduh sok kapan meneh. Heeh. Ya. Aduh. Wah. Lae wong. Aduh. Wes. Iki sing terakhir ketoke gawe-gawe iki. Diketak wae. Lae wong bagus. Ya, ayo Elisa. Aduh, ayo belajar mesra. Iya. Yo. Yo. Duh. Seron iki. Iya dong, cie. Ayo. Cah ora ngerti. Aku wis cilaka to. Heeh. Kuwi nek ndek bojo Elisa iki marai tanggane do ngerti kabeh. Malam pertama metu saka kamar langsung enak tenang. Lae wong bagus ya. Lae wong bagus. Ayo Mbak Lian. Iya nek Kebumen piye, Kong? Kiye? Ora kiye kok njur kiye ora. Yo. Kiye. Kula suwi mboten adu-adu nggih. Ora apa-apa, mulane sakit dikulinakna kaya kowe. Duh. Aduh. Ya, engko kabeh kok iki. Heeh. Aduh. Terus Aduh. lae wong. Lae wong bagus. Nah, gene iso ming adohe kok ora iso. Liwati siji, Mbak Ayu. Ayo. Apik iki ra apa-apa, ya ngono kuwi sing tak karepake iki nganggo cengkok. Aduh. Wong seni kok. Heeh. Wong budaya iki ngono kuwi. Ayo. Dadi samun kaya wong ajar nembang kae. Boleh, Pak? Hah? Meleh ayo. Oh, meleh. Aduh.
sing tak senengke. Nah aku terus tak tinggal lunga langsung. Goleki bulan liya. Wis kono sakarepmu. Heeh. Jejere ya iki sing iki apa isih aduh? Ya isih. Raketang Ming Yung ngono. Aduh. Oh, malah apik. Kok penak tenan. Ah. Nana. Ya, wi anu Tin. Yen tan waro setina kaya setahun. Ha, ngari ngrampungke. Sah. Langsung wis tak etungke iki nya. Engko sinden-sinden tok wenehi pira terserah. Lah pira? Lah iki karo tengah yuta e. Maksudnya sindene dinehi pira? Tak sakarepmu kuwi hakmu kok nyelawi-nyelawi ya ora apa-apa. Yo, njelawe wae. Mengaduh kok. Piye? Mengaduh-aduh. Ya sakarepmu terserah kok. Iso aduh ki malah larang. Lah, Yo. raning mlincah kaya Jambu apa ceruk aku melu apa ento kendule apa sita apa ora gluli. Wah penak banget ning kambatane cara simbah-simbah mbiyen nganggo ngono kuwi to. Oh iya. Jambu apa ceruk aku melu apa ento kendule apa sita apa ora gluli. Penak ya. Jambu apa ceruk aku melu apa ento gendulak sih. Gendulak sik. Genduli apa sita apa ora lulit. Penak to rek, Gong. Wah, aku jan kelingan jaman semono. Jaman kapan? Kapan ya lali aku wis. Ah wong lali kok kelingan ora. Wong lali ora kelingan. Yo, rengune, Mbak. Ana Pertiwi. Yo. Ayo jumeneng, Mbak. Anak Pertiwi yo. Ayo jumeneng kok mriki mawon ora. Oh disuwuni kon jumeneng kok, Mbak. Saka pamundutan katuran sepados jumeneng. Ya. Mangke kados ancel galeng, Pak. Ora. Rasa keloro-loro mengko. Ancel galeng niku napa ta? Ancel galeng ki manuk gemak sawah kae. Drundal-drundul, tingak-tinguk drundal-drundul. Mangga. Rengu diaturake ya saka pamulan saka adikku Mas Anggit ya saka Klaten. Wah, ayo streaming langsung. Streaming ki langsung apa streaming kok rekaman kowe iki aneh. Oh, ya ning ayo. Mangga memanise merati bacaane mung prasaja kandas luas wira kane neno rina wengi mongtra tapan montang manting
montang manting tanjena kang masira doh wong bagus gampang temen hamba beda ya mangga langgame sajake katon lengo wonten apa niku bilih sampun dangu ya sajake katon lengo bebasan ya neno ya monggo
sembah nuwun, Mbak. Hana Pertiwi, ya sing kepareng ngaturake pamundutan